sing rupa kumel meneng biasa ngapake kampu agung jajan sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi kang anjuk saking wiyadi abjad risang sabirang nampo kinampet rempet dosang reknaning bawana salamuni gambar tondo manengranira sithik sudirga marawati katon lawur paningalira kasinungan kanuragan Reca Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat wadya bala saka negara Nusa Kambangan kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun Prabu Gendra Asmara kalilan cumadong dawuh Kanjeng Sinuwun Ri palungguhan iki aku wis antuk jodho menapa pun Dewi Wara Sembadra dudu manut pangandikane
Narendra Mandura Sri Baladewa ana piyayi putri sing jebles kelawan Wara Sembadra ingkang kekasih ya kuwi Dewi Setyaki. Mula kang mangkono minangka tandha pakurmatan wadyabala kabeh siagakna men negara Nusakambangan katon kawibawane nemoni ya kuwi sing jenenge Dewi Setyaki. Nun inggih sinuwun boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal minjang menapa. Nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan sisetan. Budhal dina iki. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh inggih ngestakaken dawuh ayo aja budhal dina iki.
mangawur-awur-wurahan ngaraning acurit kong meguru kongsa tetek kaya putula wara panjriting turang gesti rekata ingkang dwaja lelayu sabit wasatita malang kadhak ana ing tengahing dalan kaya lanang-lanang dhewe ora melek mripate iki wadya bala saka negara Nusa Kambangan kesete sesembahanku Prabu Gendroasmara parandene wani murang tata kaya mengono jenengmu sapa Bintang Samudra bakal menyang endi bakal goleki calon garwane sesembahanku jenenge sapa Dewi Setyaki bakal dipek bojo karo Ratu Gustiku Gendroasmara. Mangkahan grosrosa sumbar lendo gatara bumi kunjing kumaluduk kuntur ka atok kowe sak wadya balamu yen perlu Ratu Gustimu bespisan nadyan to otote padha kenceng-kenceng kawis tinggal santosa dada baune ning yektine kabeh wong bodho wong ora ngerti karo sagit sing ndok karepake piye ora usah mejang karo aku ora usah ngelikke karo aku sing tak goleki Dewi Setyaki lek nomripatmu jerengen gobok sing jenenge Setyaki ora genep loro aku iki yen pancen Ratu Gusti Margrabi karo aku kon madhurek kepeli diase piye dadi sing jeneng Setyaki iki lanang to aku iki Dewi Setyaki ora eneng mosok padha lanange aku rabi ora jeruk mangan jeruk ngono ratuku iki piye koclok apa piye to yen ngono tegese iki mau ana sanggit rungsit Rekadaya Rekayasa ngapusi karo Ratu Gustiku ora kok ngapusi sing jarak perkara sing gawe dak-dakan perkara ki ratumu ing atase Dewi Wara Sembadra isih duwe bojo Parandinar diboyong marang negaramu karepmu piye wis gembleng tekade wis kenceng niate kowe arep ngopo gandeng aku nawa perintah tanbumu bakal dadi geger bakal dadi rame yen ngejak rame ayo maju apa ora ngarsa tanding ana aku ora goleki kowe ngono goleki Baladewa mergo Baladewa sing ngapusi Ratu Gustiku ora sah Baladewa Setyaki wae menang karo aku sembah idher-idheran piye mangkahan grosro sasumbar lendo katar bumi kunjing kumaluduk kuntur katok si kemarat murang tata
Ora omong-omong. Jebol karamu. Ah. Hei. Oh. Mati. Oh, iki jaluamu. Oh. Oh. Ah. Oh. Mati ya. Aduh. Oh, dia malah. Oh. Oh. Dak dulu. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Coba katamu. Yo. Hei. Wah, jika ilmu kowe. Wah. Oh. Wah. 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 Hei. Aduh. Oh. Hey. Hey. Ah. Ah. Oh. Hey. Oh. Oh. Ah. Hey. Oh. Mati ya. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Oh.
Ah. Hei. Hei. Oh. Minggir. Kian ana munyuke barang. Yo, sopo? Pendhita Kendali Soto. Anoman. Sopo kowe? Kowe takon karo aku, jenengku Singa Nebah. Nyoba kaprawiran. Maju. Oh. Hei. Oh. Ah. Oh. Hei. Oh. Kian. Oh. Hei. Oh. Hei. Hei. Oh. Wah. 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 Oh. Hei. Oh. Oh. Wah. Mati. Foto sigar sirahmu. Oh. Hei. Oh. Hei. Ah. Oh. Dian tolke. Oh. Parah. Oh, oh. Oh, oh, Dian. Weh, ojo dikon mlayu. Weh, Dian. Medun. Ayo medun. Medun. Oh. Eh. Oh. Oh. Hey. Ah. Ah. Oh. Oh, ah. Wait.
Woi. Wah, mati ya. Oh. Ah. Hey. Ah. Oh. Hey. Ah. Getak. Wah. Ah. Yen koyo ngene carane aku ora bakal iso musuh ngono kae. Tak bedol gunung. Ah. Woi. Ah. Wah. Wah. Oh. Woi. Ridu mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit kong maguru kongso om tetek kaya butula ora panjriting turang gesti prakata ingkang bojo lelayu sobet
Asmara. Wis ngerti karo jenengku. Sabuk ngono tulisane Prabu Gendra Asmara. Yen kowe mesti sing jenenge Gatotkaca. Lho kok ngerti karo jenengku? Lah bendina kumpul ning katok kotak. Endi sing jenenge Prabu Baladewa? Kon majure tak kokop gedhe. Ora perlu nyombari pepudenku. Ayo Gatotkaca iki wae ayo nono edian. Sugih kendel bondowani wani tatang griak jauh. Tabrak kedung batik. Mangka angkrus rusa sumar
Aduh. Wah. Wah. Hei. Hei. Ah. Oh. Wah.
semedi wonten madyaning sanggara pamujan kinten-kinten wonten gaiping pangeran menapa boten ingkang mangtampi. Aku nampa pangsiting Gusti Yai. Ah, syukur. Sinuwun Mandura pikantuk pangsit menapa boten? Aku ora entuk apa-apa. Lho kok saged? Aku merem kebablasan turu malan ki wau. Ing atase ramene kaya ngene kok malah turu lho gitu kan. Nuwun lho. Mongko niki wau yo jan anak kula. Niki kadung perang ngoten niku wah ngungkuli bapake. Angger kon ngoproke buta, ngoproke gunungan pintere mboten umum. Yen bapake pintere mung ngoprone mboke. Ya padha gununge ning benten wujud tipun. Aku nampa gaiping pangeran semune ingkang mapan ana ing dhuwur para dewa-dewa bakal nggugu kelawan karsanya priyangga tegese mung golek marem golek seneng tanpa gagas panandhange para kawula iki yektine ingkang dadi jalaran jagat sak isine iki ketaman ruhara Kyai. Lah leres gandeng jenengan sampun pana ing pamawas dene samangke kula nggih boten tega menawi ndara kula Arjuna lan ugi calon putranipun ingkang badhe lair menawi ngantos dipun giles kalian kamurkanipun para dewa ing Suralaya. Mila nyuwun pangapunten. Nadyan niki wonten griya kula kepeksa kula nyuwun pamit. Yen kula mboten munggah kayangan niki mangke bakale dewa kebangetan anggere jak-jakan.
ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat ilen. Yen pitutu soroting Surya Candra Darumyang Kartika nanging gemelare kahyangan Jonggring Saloka ya ing kahyangan Suralaya. Nengging mapan wonten ing Bale Marcu Kundha Manik Semunar mawa teja gedhe pangaribawane. Anenggih tetungguling para Jawata Sanggang Girinata ya Sanggang Jagat Pratingkah ya Risang Bathara Guru. Tansah runtungan kalian widodari panggoda pangrencana saking kahyangan dandang mangure nenggih Sang Batari Durga. Kusmewa nenggih kamituwaning dewa Jawata ing Sidik Pangudal-udal Sanggang Narada ya Resi Kaneka Putra. Sajroning rumpaka dumateng gara-gara ingkang kababar ing kahyangan sarta ing Marcapada. Sigra animbaling kang putra ing kahyangan Arga Dahana nenggih Sanggang Bathara Brahma. Repepeh sigra manembah Manguswapada ngatonake tandha bektinira dumateng tetungguling para Jawata nenggih Sanggang Pasopati. Dedep idem perbawaning ratri Sasadara wus manjer kawuryan tan kuciwa memanise menggep srinateng kalu siniwaka
sang Yoprodase aglar neng Cakrawala winulat ngalangut randene paksa kebagan saking keng Taranggana kang sumiwi saking keng Taranggana kang sumiwi Astungkara sidam sekaring dawana langgeng. Kawula nuwun sewu Kakang Gunarsi Narada. Paladala. Berkenjang Pak Pong Warudaya slere buntute acel kater. Punapi adi guru. Kasuwun pinarak lenggah ingkang sekeca Kakang. Inggih, ngaturaken panuwun pangras boten kirang sekeca anggen kula sowan. Kula Bathara Brahma diprayogakake anggonmu sowan. Inggih pukulun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Sang Rama pukulun. Iya Brahma ndak tampa gawe bombonging rasa pangestu lun bae tumrap lawan jeneng kita. Kula pundi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kalilan ingkang putra Arga Dauna cumadong dawuh paduka wanter amiji dumateng kula mesti wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken. Bathara Brahma kabeh para Jawata padha pirsa lamun ta ripalungguhan iki kahiwangan ketaman Prahara. Gara-gara ingkang kagiri-giri satemah koyang payingan solaing para Hapsara lan para Hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep ditimbang nganti traju. Prahara ingkang nimbrung ana kahiwangan iki yektine merga ana dewa ingkang wani nrajang wewaler utawa pepagem ingkang sinebut Judu Taliwangsa. Judu mono pepacangane priya lan wanita, tali tegese pangiket utawa paugeran, wangsa tegese golongan. Mongko wis cetha lamun ta kabeh duwe kodrat dhewe-dhewe, widodara klawan widodari, Hapsara klawan Hapsari, satriya klawan putri, Bambang klawan Endang, Raseksa klawan Raseksi. Ya merga ana bebrayane menungsa klawan widodari ingkang andadekake Ruharagung. Ora ana liya kejaba anggone omah-omah ya kuwi Arjuna klawan putra-putri kita Bathari Dresanala kuwi ingkang dadi srana tuwuhing gara-gara iki Brama. Mangancur lakune ngangin gugur agraning araga Kura-kur nitoreh kagiri-giri Horak bumi prakempita padula mangamba-amba udan treswar lan lesus aduh Rama Pukulun kalilan matur sisip nyuwun gungi samudra pangaksami
jenggirat rosing manah kula saksampunipun paduka paring dawuh ingkang kados mekaten mongko kula tasih kemutan bilih anggenipun bebrayan anak kula pun Dresanala kaliyan Raden Arjuna menika ingkang njodhokaken paduka Rama Bukulun nalika Arjuna kuwawi ambrasta sukertaning kahwangan nenggih pun naga taksaka lajeng paduka paringi kanugrahan nenggih anak kula pun Dresanala. Lah kok samangke dados rana wijining prahara menika nalaripun kados pundi? Bakara Brahma. Kula sadurunge bab iki kebacut-bacut supaya enggal sirep retu ingkang nimbrung ana kahyangan ora ana dalan kang tinempuh. Kejaba anggone omah-omah Dresanala klawan si Janaka kudu enggal dipegatake. Dening Ludira kawang-wang gegono sang sumirat atur wuning bilih ripalungguhan samangke Dresanala sampun bobot. Anak kula sampun gerbini ndungkap Sapta Candra. Ing atasipun tiyang bebojoan mongko ingkang putri sampun gerbini 7 sasi kok badhe dipun pegataken menika kados pundi. Kula nyuwun kawicaksanan paduka Rama Pukulun. Bromo. Pancen kala mangsa dewa lan menungsa kuwi kepengkok pelakon loro sing padha abote. Nadyanta ing antarane kewajiban lan katresnan kuwi padha abote nanging jinejer mongko dadi dewa kudu bisa amilah sarta amilih ing endi kudu ngecakake katresnan ing endi kudu ngempakake marang kewajiban. Mongko ripalungguhan iki kang dadi sumbere gara-gara ya kuwi bebrayane Janaka klawan Dresanala. Yen nganti jeneng kita mangu-mangu, jeneng kita badal dawuh ulun ora gelem megatake katresnane bocah loro kuwi. Wiwit dina iki lerena saka golongane para dewa. Aduh. Sukata marang goreng perang mudane arum-arum ngendanung awiyat Narada ngepalani Jawata Sukamula nuwun sewu kepeksa ingkang raka jinejer mangka dados kamituwaning dewa nglemah bengkah nyela-nyela nyaru-nyaruwus. Amargi menawi kula gagas menika wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang jumplang. Mongko sampun cetha pratela aturipun ingkang putra pun Brama.
bilih Janaka kaliyan Dresana langgenipun emah-emah menika sampun ngrebini sampun bobot ing atase sing wedok bobot etate itu arep dipegatke niku kados pundi. Menika mboten pinanggih nalar. Lan kula saged maca dhumateng lampan menika. Saderengipun Durga wonten mriki jane kahanane adem ayem tentrem jenjem permanem. Ning bareng ketekan Durga kok dadi panas kados mekaten di. Kakang Narada mboten perlu nglepataken dhumateng Durga. Dene samangke paduka bakenipun manut kalian kula. Lho, mboten saged manut. Dewa niku kangge paugeran, kangge pengayoman tumraping wong sak jagat. Kula kalian paduka menika makili wong cilik yen nganti ning dhuwur sak geleme dhewe niki mangke sing ning cilik poyang payingan jenenge kados pundi to? Nuwun sewu jengandika wonten kahiwangan menika kadhapuk dados menapa? Patihipun dewa utawi kami tuane dewa. Kewajibanipun kados pundi? Bangun miturut ing reh perintahipun Adi Guru. Kenging menapa kok samangke mboten manut kalian kula amargi paduka nabrak dumateng kautaman. Kakang Narada, punapi? Ngibaratipun kreta jaran lan kusiripun. Leres kreta jaranipun kula, kusiripun Adi Guru. Keng menapa wonten kreta jaran tek ora manut karo kusire. Merga karo kusire dicemplungne ning jurang. Mila kreta jaranipun mboten purun. Ibaratipun curiga kalian waraka. Leres keris kalian rangkanipun Adi Guru kerisipun kula rangkanipun. Keng menapa wonten keris badhe mlebet teng rangka kok rangkanipun mboten purun. Merga kerise bengkong. Yen keris bengkong dilebokke wonten ing rangka rangkane sing mawut niki mawon. Menawi paduka mboten manut kalian kula, leren kemawon saking golonganipun para dewa. Niki sing kula enteni. Niki ingkang kula entosi rinten dalem. Tinimbang kumpul karo dewa ning nyidam kelawan babakan ingkang nista ngumbar kalian maksiat gugu karepe dhewe langkung sae kula tak pensiun dini kemawon. Ora dadi kami tuwa ora patek dadi kami tuwa bengkoke ning padolane nek. Tak leren kemawon. Tak leren kemawon. Waton ten mriki tasih enten Durga kula mboten badhe ngambah Suralaya. Jenengan wonten mriki dadi pimpinan. Pimpinan kudu tegas. Nadyan to karo anake yen blas-blas ngawut kudu diseneni ngoten niku. Kalau malih nenggipun Bathara yuh dewa tuwek keklek kempong pira jambul wanen. Dewa cebol, dewa pikun, mung tasih kathah dewa ingkang ganteng-ganteng, dewa ingkang nem-nem kang gagah-gagah. Narada diopeni mawon. Sampun loro mrene sampeyan jenengan leren jenengan pecat kula cocok kula condong kula rumaja kula renek sing enom bae awet wonten paribasan cangkemmu omong apa rumangsamu kowe iki apik-apike wong apa dianggep aku ora ngerti bareng guyangan tutup kowe iki ider sak nggon-nggon ngerti ta mesti kebangetene Adi Guru ngatose kaya mengengeh cangkeme mangap kowe ya gelem gumun ta. Ngono kowe ngelokke aku dewa pikun, dewa cebol, kempong pira jambul war. Kowe ora ngilu karo githokmu. Apa kowe ayu-ayune widodari lho. Yapurmu ya begenggek ngono. Dilokke ngoten jenengan mendel kemawon mboten milani dumateng kula menika kados pundi lho kulun kedahipun paduka midana dumateng Narada menika murang tata sanget tembungipun kasar nyatane kowe nglakoni ngono apa ora tobat nggih kulun yo wis
sing baku ripalungguhan iki reka daya kanggo srana pala kramane dewa srani ingkang gandrung kayungyun edan kepayang kelan Dresrala bakal kelakon kanthi srana megatake siji Janaka lawan anak Brama ya Brana yang langit kawan harapan non berkekonang turun orang desa kayangan. Lah kowe nek malah aku munggah kowe medun ning ndi? Aku wis pensiun aku. Karo adikmu Bathara Guru wis dilereni saka golongane para dewa. Mula aku kudu lapor karo kowe kae Bathara Guru, kowe lak kakange kowe Bathara dosen kowe. Kok dilereni perkarane? Aku lak ya usul ngudal gagasan ing atase gara-gara ingkang nimbrung ana kahyangan jare disebabake saka le omah-omah Janaka kelawan Dresanala bakal dipegatake kongkonan karo sing jenenge Brama. Lah aku usul, aku ngrasa Bathara Guru dadi ngawur kaya ngono kuwi merga rina wengi tansah gandeng renteng reruntungan karo widodari otok onggrok sing jenenge Durga. Tujune kok munggah kayangan e. Hatiku wis ora penak. Angger aku ngrasake rasa sing ganjel, mesti kayangan ana sing ganjil. Rambung ana senen ana dhewe. Sik ora ngono kuwi. Nadyan kaya ngapa lan kepiye sing kena nglereni anggen dadi dewa iki dudu Bathara Guru, ning Sang Hyang Wenang. Dadi Bathara Guru ki ra duwe kewenangan babar pisan mecat karo dewa sapa wae. Kowe karo aku ayo bareng. Wong loro rutang-rutung ngono. Iya. Setelan karo aku. Aku sing karo leren aku ora gelem dadi kawituwa. Aja leren ngono kuwi. Aku lak lurah klampe sireng. Sing jenenge lurah karo kamituwa iku kudu gathuk atine. Lek ora gathuk rakyate mawut. Lah terus, ayo melu aku disawang dhisik. Ayo. Giri-giri nganti kawah condra di muka mutahake lahar mili ngetan parane oyang payingan solaing para hapsara para hapsari goro-goro Jawi Wetan.
Wanti magrib aja menyang sendang sendang ngono akeh ula sawa mumpung sih urip sregepa nanggap wayang so yen mati munggah suwarga aja nggo gua omongane wong golek dhuwit unak jaiton matune penak bayare yuk Mbak Sundari ora
rasane mati yen bulan madu jam pitu wis mapan turu lambune dipateni sing lanang njaluk slambu ora penak dadi wong bujangan ngalor iki gak ana tujuan yen bengi turune dhewean kepengin anget ngeloni bantal nunduring randune garing salung pring susu wetacing ana arek wis rambute dikritik bareng kotanan kaya kucing kering otok-otok tuline tekek sandal kayu jenenge teklek mila garing arane gaplek wong wedok metu bengi alah betah melek Oh, enak ya, Truk. ya lumayan abe kalah karo pangkulinan ayo mulo dikulinake ngono iya wah temenanan jan wong yo dasare sing jenenge Nuswantara iki beja-bejane menungso kok iso lho karo mbah-mbahe dhewe karo luhure dhewe ditinggali budaya sing semene akeh tur apik kabeh dari Sabang sampai Merauke ayo wong tanah Jawa wis kaya ngono saka Banyuwangi tan dhewe duwe ciri khas sing luar biasa iya Surabaya ya ngono Malang ya ngono ayo kaya ngono kuwi sing jenenge wah jan budaya ki sapa neh mau diwarisi sing apike kaya ngene sing luhure kaya ngene yen rawahe dhewe sing nguri-uri lah ora mung nguri-uri contonen kaya Bapak Suwaji karo Bu Supi lho panjenengane klebu ngurip-urip barang masa lek nguri-nguri butuh enek wayang nek ngurip-urip ora mung wayange ning senimane ya diurip-urip sing duwe tenda ya disewa sing duwe son ya disewa bakule ya entuk rejeki sing mirsani ya seneng sing tegese panjenengane pepunden kula Bapak Suwaji pancen sangat luar biasa insyaallah ganjarane melimpah ruah penuh dengan barokah Allahumma amin kaya ngono kuwi ya nadyan kados pundi kemawon sing jenenge kabudayan menika saya-saya menawi wonten Nganjuk Mas Garing kula percaya sing jenenge Nganjuk niku kota wayang kulit nah niku saestu wong nyatanipun para leluhur dalang kemawon ingkang top-top menika racakipun saking Nganjuk rumiyin Pak Harjunadi menika Nganjuk lho dipun susul kalian Bapak Panut Darmoko menika ugi saking Nganjuk. Ditambahi generasi-generasi saiki ana Mas Akbar, ana Mas Badar lan liya-liyane sing wis wayangane apik-apik kaya mengkono ya, Tru. Nggih. Awake dhewe iki saka njaba rangkang ini mung nyelani ibarate bumbu ya wis nggih penyedap rasa ngono bae. Nggih, ngoten niku. Sing baku sing jenenge wayang niku lak tetep nun sewu menyampaikan pesan-pesan moral yang terbalut di dalam lakon. Ngono ya, Tru. Nggih, ngoten niku. Mula sak